Srengéngé wis angslup, candikala sumusul déning éndahé candra kang nyilak netra. Sapa wongé sing ora nggumun? Nduk suruh-suruh kudu berjamaah. Oh nggih Bu, sekedhap. Bu, Pak, bidol langgar sareng-sareng. Heeh, Nduk, alon-alon kok simpen. Nggih, Pak, kula bajine sareng-sareng sendiri. Biasane sak diri kok malah tenaga. Nggih, kula badhe ten cedhake Mbah Mitra. Malah iya. Amin. Mbah, ya, Nduk. Napa, Nduk? Emas sing salah to busanaku? Mboten to, Mbah, sejatosé kula badhe ngiling-iling ingkang dipun pinatur tiyang sepuh jaman rumiyin. Oh, jaman rumiyin ya gimana, Nduk? Mboten warna-warni koyo bocah saiki. Walah, nggih, Mbah, sane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bapak ndak cetok rani to? Heeh, Bu, mang sik omongan kabeh Mbah Mitra. Oh ya wis Pak ndang mlebu. Heeh, Bu. Kapan kamu ndok, kan nek kegiatan sekolah? Iya, Bu, aku kok kebagian sesi setunggal. Alhamdulillah, lek ngono kan udah mulai ya. Nggih, tapi mungkin kula badhe mampir griyane Jono lho, Bu. Oh ya wis kok kunci nak dalane ngisor keset ya. Nggih, Bu, nggih. Ya. Bu, kula badhe budal nggih. Ya ndok hati-hati ya. Nggih. Pak, kula badhe budal piye lho? Heeh, Nduk. Jadi ning kene aku arep nggih kegiatan sing nyeret wong sak desa. Ya men gawe kegiatan apa Ran? Kegiatan paraga busana kain jarik Mi. Wah, habis temanku Iran, aku setuju. Aku setuju, tapi aku kok kayak bagian apa? Sing kok tak sebutne bagiane ya. Kok lek pemane sing ndak setuju omong Tejo dadi pambicara, Mimi dadi sing ngajari mlaku, terus Juna sound system, Tamine konsumsi. Kabeh setuju apa ora? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para warga dan mriki kita sedaya saged manempalaken ingkang ngrembakake babagan budaya Jawa atau uri-uri budaya Jawa lan ngrembakake rasa tresna marang budaya Jawa. Aku ora nyangka yen bocah mau bisa ngandhakake kegiatan paraga busana kain jarik. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi